Baju para bintang tamu bengi iki sesuai dengan keadaan, sesuai dengan warna Sukoharjo makmur. Ngaten. Heeh, pancen anu Mbak Mimin. Terus pundi? Sakwise Sukoharjo kaasta dening Bapak Wardaya untuk yang kedua kali pembangunan maju pesat. Kasinggihan. Nggih, bantuan-bantuan menggelontor ke daerah-daerah dengan baik dan waratin. Nggih ta? Satemah numrapi kula kalian Mas Pentor menika nggih numrapi para seniman ugi merga wayang Sukoharjo Ngrembaka. Ngaten. Kula ra kok umuk mboten Mbak Mimin. Untuk 17-an ini saya ada beberapa tempat di kelurahan Kabupaten Sukoharjo. Kok ya dijak, Pak? Nggih. Ya dijak beberapa kelurahan ki ya dijak. Aku rencana nusul dhewe. Ora dijak nusul. Ora. Nek aku kosek kok, Mas. Lho lah ngopo? Lah engko nek jenengan ra apa-apa lah nek aku ngantek dibribik dalange. Lho wong iki ngono ki lho aja ngantek wong lanang lu wis wae. Piyai Putri nusul kanca sinimane biasa piyai kampung. Nek Piyai Putri lho. Lho, ngene kowe aja seudon. Nek Pak Dalang umpama ngarepke kowe iki mesti langsung terus terang. Terus terang. Iya. Lah nek nganti iki kowe iki nek nganti lho. Nek kanca-kanca pira pradonga pengrawit iki nek nganti ngejak kowe lha iki lho. Nek nganti kowe digilir apa ora rekoso? Ya ora apa-apa kuwi sing tak karepke kok. Waduh. Oh, berarti kowe wis duwe karep yang Wis ngono. dikarep ngono pancen tak niatke sedekah ayo sapa sing ngersake ati. Kowe iki dadi Piyai Putri iki kudu iso njaga awakmu lho. Nggih. Aja tolong-nyar mbok karepke yang ngono, Mbak. Ndak liar. Lho, iki kudu dipraktekke. Iya. Mak ngendikane Mbak Limbuk, Bu Limbuk. wong wedok salaman karo wong lanang ngambung tangane wong wedok ki waton ora ndek nafsu birahi ora masalah. Ora Ora masalah. ndek nafsu. Ah coba, kowe salaman karo bos. Omong Nggih. kudu ana penerapane Ah, lho. ora masalah. Pantes Sinudarsono. Iya, ora masalah. Lah, Santai wae. Tek kok kon ngambung. lho wae ngendika panjenengan wong lanang ngambung tangane Piye? wong wedok kuwi ora apa-apa wanton ora ndek nafsu. Ha monggo. Lho kok sik to? Kayak sing dadi korek aku ki nek ngambung ora masalah. Sing dadi tandha pitakonan. Kowe iki lanang tenan apa wedok tenan? Lah iki kuwi lek dadi pertanyaan kuwi. Sing dadi pertanyaan kuwi. Kowe iki asline piye lah? Nek kowe secara terbuka terhadap audien kamu menyatakan diri bahwa kamu seorang wanita dan tulen dan bisa dibuktikan dengan keadaan dilihat secara hukum sah dan meyakinkan, aku ikhlas Ikhlas, ngambung ora apa-apa. tanganmu. Lah nek mung lanang abal-abal wedok abal-abal engko abrak apa? Anu Mas Pentor. Piye? Nek aku ngomong bantah, mesti Iya. ora percaya. Tek kono sing wis tau ngrasake aku wae. Anu. Ora, sing tak ngrasake kowe sapa coba? Anu iki sing jeleng anu. Iki. Pak Sing iki. Oh. Ning asline bos. Piye, Iki piye? ya wit. Iki asline pun wedok asli iki. Asli yo ngerti dhewe nyono tau ngerti kok tau ngedusi aku barang kok dadak tekon. Wong Piye? dhewe ngene iku bar mesram metu ember ciduk terus sing kira dhewe timbo ya mok gludak. Mas, Gawat ember kok ciduk. Wong wedok ngetoke timbo. Lah nek cidukne rerangane wong wedok. Lah nek umeh mbak-mbak iki nek mesti nglarike bayi. Nah. Lah nek kowe kuwi Lho, lho mau operasi ning ngendi coba? aku agek kok selemet-selemet ngono tak kon blerek aku. Bu mang blerek aku artis dhe tak gua aja nganti ngrasake lara no. Mula kowe lahir yo ngene iki bener pakmu karo mbokmu. Kok bener ngono, Mbak? Nggih. Pakne kali mbokne riyen nak umroh teng Tanah Suci. Heeh. Dalah bapak niki nyuwun muga-muga diparingi anak wedok. Wedok. Heeh. Lah ibune niki nyuwun muga-muga diparingi anak lanang. Delalah meteng lahir iki lho. Wis alhamdulillah lho. Pakmu karo mbokmu berhasil lho. Yo, kok berhasil ya dadene kaya kene rak ya isin dhewe. Wah, Nek Cok. ngene, Mas, iki tak Piye? babakan anak iki apa meneh iki kampung kabeh to. Iya. Nek pengen di anak iki ya diarani gampang-gampang angel-angel. Piye? Donga tetep nyuwun karo Gusti Allah. Ya nyuwun. Ning menungso rak dimenangke budidaya. Iya. Nek pengen di anak lanang, Lanang? bar kumpul bojo, Kumpul. wong wedok aja langsung nyak kamar mandi. Lah terus. Miring ngiwa. Lho. Sik iki ra rusane iki ilmu rusuh ilmu. Lah, Soale ngaten Nggih. niki para pemirsa ben pirsa ben Pirsa. ngerti nek Mbak Mimin kuwi kelanganane Bu Weti. Nggih, lho, Rek. berarti Wardoyo. Bu Weti Wardoyo. Dadi zaman kampung kabeh dhek iki sosialisasi ngono kuwi. Nggih. Dadi miring ngiwa terus piye kuwi? Dadi bar kumpul bojo. Bar kumpul ya. Miring ngiwa. Miring iwo. Aja nyat langsung jrantal ngono aja. Ora, ora. Nek dadi anak kaya aku rak ido moh to. Omah. Oh. Ning pamrih apa men hormon testosteron itu lebih dominan. Oh, iya. Nek ra dagelan puluh juta ra nyandak iki. Ora nyandak. Hormon Iya, iya. testosteron lebih dominan. Iya. Miring heeh to. Ning nek pamengke di anak wedok miring Wedok. nengen. Eh. Lho, men zat asame lebih dominan. Eh. Lebih dominan Lho, iso lebih dadi ya. dominan anake wedok. Lho, Lah nek mbokmu mbiyen
Mbok kula rak jenenge jek melu mara tuwa. Burung rampung didodoki mbokne mara tuwa lho langsung gelek ning sorlongan. Lah dadine ya kuwi. Mula ketoke ngono kuwi ya diati-ati. Tur ngene Mas. Piye? Nek ya aku ora ngandani jenengan lho Mas Tor. Jenenge wong tukar kawruh. Tukar kawruh. Jenengan kabeh nggon babakan ning apa mesti pinunjul. Nek nggon babakan peranaan mesti menang aku. Menang kowe. Iya. Dadi ngene Mas. Nek arep kumpul ki wong bojoan walaupun wis sah. Istri itu mah diperlakukan piye ae tok. Mbok kanthi cara ngadeg karo cara piye kanthi cara etuk. Ning piye? Awake dhewe kak menungso. Kudu nganggo adab manusia. Jadi kita nek memanusiakan pamrih apa? Men anake aja nunjang palang aja kan polah mergo le gawe ya kan polah. Lah pamrih ngono kuwi. Dicontoh ya. Dicontoh. Tur nganggo satu selimut. Aja udah blejet ya ora etuk. Men anake turun duwe rasa isin. Nah. Iki Ilmu Mas. Lek kowe piye dhisik? Anakmu piye kok dadi keten kok? Nah aku biasa anakku ki wong aku ki karo bojoku ki dhisik ki ora tak tembung bojoku ki. Ora tembung. Dadi ming pethuk teng dalan niku kok. Pethuk teng dalan kula tembung ngoten mawon. Ya jenenge wong seneng kok, pek bojo. Mone aku perkenalan pertama ki ning rumah sakit. Rumah sakit Kalih bojo kula niku Joko Loro kalih perawan loro. Kok loro-loro Joko loro masih Joko ting-ting ngono lho karo perawan ting-ting. Ora kuwi padha gledake ning ngono ki terus. Lah kuwi sak sal ngono lho sak kamar. Aku lek lirik-lirik ngene, "Halo Dik." Ah bojoku ya. Ngene iki ta. Kondisi lara ya. Kondisi lara kok ya. Kondisi lara. Bojoku ora sehat, mbak tak pek bojo tak tembung. Mbak tak tembung wong tuane ngolehke karo aku. Bojoku langsung tak go mulih ngono wae. Aku ora nganggo kok miringi wong kudu ngene, miring nang kudu ngene. Ora aku tak jebles wong aku mendem. Wah, lah kuwi ora kena ngono kuwi. Ning dadi anak. Alhamdulillah, Bos. Piye? Yang dadi anak kabeh iso mentas kabeh nyambut gawe kabeh. Anakmu pira? Anak kula 3, Bos. 3. Nomor 1 Mas. Nomor 1 Lenang. Jenenge sapa? Jenenge Bardi. Bardi oh. Bardi. Jeneng Jawa kok ya? Iya wis nyambut gawe saiki. Bardi ki apa kuwi karepe? Bardi ki Bardi lairke lek Bagas Waras sak yahene. Oh, Bardi ki Bardi lairke. Nggih, niku sakniki pun nyambut gawe. Ning ndi? Nang pelayaran. Heeh. Nek ngono sok melu layar tekan Amerika, tekan Inggris. Mboten niku kapal pesiar. Ora, nggih iki pasang layar tok ronggon layar ngene iki lho. Pasang kacang ta. Terop ngoten nggih. Sing nomor 2. Nomor 2 kali 3 niku kembar wedok kabeh nggih kaya mbak-mbak ngeten. Cantik-cantik kaya Mbak wedok kabeh. Mbak Maratus kene iki. Jenenge sapa? Sing nomor 2 Dila. Nomor 3. Nomor 3 niku Kenny. Lah niku ayu Dila karo kabeh pun Kenny. do nyambut gawe sakniki mentas do nyambut gawe kabeh. Nek kowe arep nyeluk anakmu 3 kabeh terus piye kuwi? Niku budhek kabeh kok, Bos. Oh, budhek kabeh. Mboten tau kula celuki. Oh, ora tau diceluk ta? Bardi Dila terus Kenny niku mboten tau kula celuki. Mas, nek anakmu sing Bardi kuwi nek usaha nggon HP gampang lho. Piye? Pamo aku Mimin Sel niki. Mimin Sel. Bardi Sel. Bardi Sel mbahmu kuwi. Lah jenengmu lho jeneng Asma Kinarya Japa. Nah, jeneng anake iki Asma Kinarya Japa. Dadi duwe karep anakku tak jenenge Nur. Oh, pamo dadi cahaya. Contone Mimin lho jenenge. Iya, Mimin ki apa? Oh, lah. Pintor keco dagelan senior sapa to sing ora ngerti kondange Mas Pintor. Oh, sesuk trutusan tekan pengging pancen omahe kono. Iya. Terus mbahmu kuwi kaya ora ngerti cilikamu Mimin. Niki niku uripe nek kosol lho, Bos. Mimin niku. Alah, truntusan turut bangsa, truntusan turut trotoar niku niki menungsane iki lho. Lho, kuwi berproses kok kuwi. Terus piye? Wow, uripe rekoso anggar sok katut Satpol PP mergo digaruk ngene iki. Nek alhamdulillah yo saiki apa Mas? Lho, saiki wis rasa ndak umuk. Lek ku nyekel meke tangan-tangan terus to. Iya. Kabotan 50 gram lho nek ngene lho. Iki Mas Maudu. Mas tuwa. Kok Mas tuwa? Mas tuwa nek ger nggone sing tak aku tekon nggone Mbak Maratus Mbak niku sak gram 310. Oh ngono. Mas enom. Mas enom. Nek Mas tuwa ki 650. Wah elah. Sama seperti yang harga Mas Batangan. Mas Martapura Kalimantan Selatan. Lah kan ndek iki Martapura Kalimantan Selatan dengarkan Mbak Presiden. Sik tak omongi sik to. Ndek iki ning Jatiasa kok sempat rupane ijo. Anu sok biru sok ijo ngoten niku pancen. Lah kok iso? Niki asline
monel kok, Bos. Kudu Mas niku. Tur welinge bakule kok martapura kono, Mbak Mimin. Karena sangat tua, dadi engko ndak 40 dina kudu didoske ngono. Nah. Oh, iki semprotan kelet kabeh kok. Kuwi Mas mau apa to? Nek Mas tua pancen kene iki, rodok kletur gatel. Berarti Mas iki ndang modal tuwa kok ya. Ning nyatane alhamdulillah ya Mas. Saged sowan wonten mriki Bapak Ibu nderek tepang lha. Panjenengan ndek nggih sowan mriki Mbak Mimin. Sik dok nalika nderekaken. Kampung KB. Panjenengan nggih. Nggih. Zaman semono aku nderek Pak Dalang cek sangoni 400. Oh lah, cek 300. 400 we bareng cek kon anu mangkat dhewe. Saiki kan aku antar jemput. Kowe. Nek ngantek yo. Kowe iki lara apa arep sinden kok antar jemput iki? Lho, wong ayu nek mung babakan PP aku nek ngantek kehormatanku terenggo tengah jalan lho. Sapa sing tanggung jawab? Apa kono gelem saguh anu? Wong ayu kok ya? Wong ayu kok Kudu diantar jemput. Presiden biasa ya mbok plangkrah apa nek. Iya, nek ora ayu kudu menjaga kehormatanmu. Kowe ora diganggu wong kok ya? Jenenge we mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya. Lho. Mimin Saputri Ratu Angga inggih prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jenenge sak leret dhewe. Lah wong pada kembiah-embiah nggih mboten, Mbak Limbo? Karepe kuwi apa? Mimin Saputri Ratu Angga inggih. Ratu Angga inggih. Wis ngarani Kusumaning Ayu Traing Nata Rembesing Madu. Rembesing madu. Prengganing Tias papahku bisnis. Bisnis apa, Pak? Pring. Pringas-pringis ning omah. Bisnis pring. Angga inggih. Angga iki apa? Angga inggih demit sing manggon ning banyu. Ya. Danyang-danyang nyenyengan. Seneng banyu. Heeh. Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kuswardono. Kuwi waria dodone ra ono. Makane sampeyan asli ngendi? Karangnangka. Karangnangka. Nek tak goleki nggih aku nang nggonmu golek jeneng Mimin kok sak modal ora. Agni Pratista, adik kepandhi iki setahun. Ora nek le ngerti ya, Mbak. Ora nek sing mudeng jeneng yo ngono kuwi ora nek sing ngerti. Prengganing Tias wis tau wayangan ning desaku lho, aja macem-macem lho. Iya. Prengganing Tias Ora mudeng. Ora mudeng, asli jenengmu ki sapa? Kok Oh alah. Sukimin, Mas. Oh, lah Sukimin. Oh, Sukimin to. Kowe nek jarene niku kondange malah mriki niku Mimin mboten enten Pak Dalang. Nek Sukimin blantik wedhus niku enten. Niku leres, Bos. Lah bener aku ngerti ya ngomahe kono ngarep pokoke wedhus, Dik. Lah niki gibase kula beto siji. Oh alah jenengmu ku Sukimin to. Omahmu gur pikir jaratan ya ngono goblokmu. Gagal kamu mayit ndak dene kalau Incus Prastiwi wae. Kulomu jenenge Rapopo nggo ngundake rego. Iya. Nyatane aku ya tau nginep ning nggon daleme Pak Bagongi seminggu. Carane aku kaya ngono ku aja dibuka. Saru, his ora kena. Aku disingitke. Ki di streaming lho iki lho. Seminggu lho disingitke. seminggu. Nang bos Nang pendopo kae. Gawe kamar mandi kae lho. Lah iya. Iki nek ra kowe ra tak kandhani lho. Jane ya wadike wis 4 tahun sprene. Lho ora apa-apa kuwi. Tahun. Dinggo anu dadi kowe gen lega. Aku nek ngene Ora usah sing wis ya wis. Sing dhisik ya dhisik ya sing wis ya wis. Piye? nek wong lanang ora ana tatune. Iya. Wong wedok ki mbuang tilas lho mungkin. Oh alah. Wah, sampeyan kok kowe tegel men to kalih yang ngoten kok ya sampeyan iku lho. Kowe aja percaya fitnah ya. Wong lanang ngadeg kulih lah nek wong wedok. Lah iya. Padha nglakoni. Oh alah. Oh sampeyan kok cup meneng mik sik. Sing ra ndek pikiran iki kowe kuwi Dar. Pripun? Lah kaya ngono tak percaya wong wedok. Sawangan wong wedok kok kala menjing munggah mudhuk ya ngono. Lah kowe ya memper Penjenengan yo dhisik make up min wadi iki aja nganti nek ngantek wadi ki tok buka kredibilitasku sebagai dalang bakal hancur semono kok kowe. Oh alah min. Ning kudu nek jenenge wong ngono ki nek wong ngono kudune kan diopeni. Diopeni. Aku kon golek pangan dhewe kon idrono rene. Oh alah kowe kuwi min. Upama aku buka wadi ki bos kok ya. pripun? Meneng hanya satu kata. Nggih. Silet. Jangkat wasesan ning bathok. Ya wis kowe Mas Pentor. Piye ya. Upama sing digonoki ki anakmu wedok kowe trimo apa ora? Aku trimo takon ngangkroki kethek tenan. Wes aja nangis. Nek kowe nangis aku melu rekoso. Kowe nek tabuh gampang gebuken ndase iki. Kowe nek nangis malah elek. Karepku kene lho seduluran ya seduluran. Iya. Kowe ndek rasa tresno ya itu. Itu. Ning kandhek kok ana ing ati wae. Iya. Mergo kono wis duwe aku ya bakal duwe calon jatuh krama. Wis ngono lho. Oh, berarti sing merawan iki kuwi bose.
Ya wis. Banter-banter, Mas. Aja dadi atimu. Sik Tar. Iki dalem, Bos. Aku ki apamu to? Sampeyan Pak kula cilik. Aku rak likmu to. Mosok kowe percaya karo wong liya timbang. Oh lah. Menungso kowe iki aja sok ngelek-elek. Pak Bagong aja ngelek Pakku cilik kowe iki menungso ora tau kowe wong wedok apa. Kudune kowe aturan. Mas, kok merep kok telonyar-telonyar ya. Pancen fisikku lemah. Iya. Paribasan Krupyo kabotan Pinjong mencelong kabutan Gelung. Nek kowe iki kudu dihitungan. Tapi nek aku ditindak nek aku ora trimo. Padha-padha kowe demo pe dingerteni. Tok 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 tok. Mimin. Mimin. Jane wong lanang. Kowe iki wong wadon dan iki kena kanggo tepo patulan dari kaum putri lho. Gene yo. Jaman semono pinjongku kendo, Mas. Pinjunge kendo. Pinjongmu kendomu ora nek taline encene kok kendo. Pinjongmu kendo ora nek apa-apane kuwi. Sine gur batako kok. Do jagat wasesaning Bathara. Dosa pekatasan aku kudu gawe lekas. Kudune kowe wong wadon iso jaga kehormatanmu, Mimin. Wong wadon ora kena kanggo conto. Keplak mono ora kudu tangan siji, Mas. Mesti tangan loro. Iya lek siji tekle kok. Upama aku geleman nek kono ora marah ya ora sengara, Mas. Aku apa? Gene kok kowe gelem kanthi Pak Kucil kok kanthi lanyo kowe. Aku apamu? Pak Kucil. Lah, gene yo. Kowe kok Percaya wong liya timbang Pak Kucil. Burung. Ngono nek saku cedel lah kowe lagi gledak. Kowe kuwi ya, Min. Kowe kuwi dadi katresnanku paribasan kekancan ora nang pedote. Nanging kowe aja ngelek-elek Pak Kucil ya, Min. Pak Kucil kae wong iki jujur ora tau tandang tumandang sing piye carane sing dudu hake. Nah, kuwi lho. Kene kok kowe wani lho. Upama wis kowe gebacet ya wis ora apa-apa. Lho, muga-muga dadi lelakonmu, Min. Tar. Kowe kudune mikir to. Lagi Saiki ngomong keplok ora kudu tangan loro. Saiki nuwun sewu, aku ora niat keplok. Nek kono ngethokke tangan. Ayo. Sing salah sapa? kono ki ora niat keplok. Lah kok kowe ngetokke tangan? Ateges kono imane lu kuat isih minyor. Isih gampang keblinger dening kahanan. Imane iki wis kuat. Mung kari kowe wong wadon kok kelakuan koyo ngono. Nah, wong iki aja sok menceng alismu mengko tapakmu. Kono ngapusi aku kok, Mas. Ngapusi piye? Mimin ayu tak jak dolan ngene mbokku gedhe. Ya, Nek dolan ngene mbokku gedhe iki paling ora mung 3 jam kudu wis mulai. Mbokku gedhe iki kamare akeh. Iya. Saben kamar ana kamar mandine karo anduk cilik. Lah kan ya manut Mas kok kamare mbokku gedhe akeh banget do angka 3 jam kudu wis lunga. Lah mbok Dek tindak endi? Pokoknya 3 jam kudu wis lunga kok ana anduk cilik sabun cilik. Mbok Dek Sri jebulane. Sri Kandi. lho. Tok. Iki anu garis gedene dhewek iki asline mung arep ngomong ngono ora tekan iki. Senengane dolane mrono asline. Oh. Ngomongke ning Mbok Desri. Sakniki pun mboten, Mas. Wis ora ya. Ya cak iki saploke nderek Pak Bagong, nderek Pak Ustad, nderek sapa wae alhamdulillah ya tak lereni to, Mas. Duwite akeh nek paribasan ra halal rugi awake dhewe. Iya. Awake rusak, duit ra halal dikeke putra garwa ora bakal paribasan ra bakal barokah. Wis tak lereni leku tetek mangkal wis tak lereni. Ya wis saiki aja kuwi larenono bae. Leku adang-adang leku ramban ya wis tak sudo, Mas. Wis kuwi larenono saiki usul kuwi rasa dadi sing yo ngono yo. Ora, saiki aku online kok, Mas. Online aku saiki kok. Online iki nampa tanggapan kuwi sing online. Nah, mboten nggih niku barang kok. Jan iki jujur kok. Wingi petuk aku kan ngendi to kae ya? Ten Pengging. Nang Pengging ya? Nggih. Kalenangan ngendi nek kae? Kae sopirku kok. Mbak Maratus tampil ke muka ayo bentar man. Duduk. Nah. Tok. Iki lho, aku ora ngalem.
Pripun, Wong Maratus ki sing ngerti Abang Ijo ku ya mung iki. Ora bakal kok sing dia ngomongke Mimin ki ora bakal. Rungok Lho, seksine iki lho adikku wedok siji iki. Asline. Lho sebelah kiri. Lho. Mas Pentor, Opo, Mbak? panjenengan ki ora pirsa. Pripun? Nek kakangmu kuwi iki piyayine jujur. Oh. Kula ngertos nek kados lek Bagong piyane jujur, ora tau kok piye-piye tegese kuwi ora tau kok nyeleweng mboten ate. Ora tau keliya-liya Kang Masku kuwi. Ya mung karo aku. Kuwi ya edan. Nggih. Masa karo adine ya kolu. Ora apa-apa Pikirannya. nek gini nek kali sampean ya anu lho. Timbangane kali Timbangane keliya ya. Garis gedene mung kaya ngono. Nggo nutup wadine dhewe wong liya sing nggo kurban. Oh, buang tilas cara-carane. Oh. Ya kowe ora aja apa-apa, kowe ya aja kowe aja cemburu. dadi atimu lho Mbak Mimin. kaya Pak Bagong, ngomong kali sampean kok seneng. Ndak apa-apa, timbangane ngompani belo angop. Kok belum angop lho. Ibu-ibu ini lho nek ayune tetep ayu Mbak Maratus. Iya. Bodine apik Mbak Maratus. Maratus. Ning cara nek nggo peranaan apik Mimin. Lho. Lah aku diuncali sarunge meteng. Peranaan mermot apa piye? Diuncali sarung meteng aku. Iya, Sarung tak isine. mungkin nek metenge mesti sang sasi punya 10 desa kok dadi 10 dina. dina apa? Dina kate. Dina kae Mbak Mbak iki sang sasi 10 Oh, betul. Oh Nggih, ya. nek ngene iki sang sasi 10 desa dong. 10 desa. Nyomin. Ngedian ora Sama pedet. Mriki Mbak Maratus ajar kendel karo budhe kene. Budhe? Budhe. Kendel dadi wong seniman ki ora gampang. Nggih. Abote nggon godane. Oh, Iya, ngoten Nek Budhe. swara aku wis selama itu swarane wis hebat, pasuryan ya wis. Ning Piye, nek dadi Budhe? pesinggani Ha-ha. syaratnya kudu telu. Oh, Iya. lah pripun Apa Budhe? Siji suarane becik. Nggih. Aja gampang berpuas diri, kudu tetep sinau. Sinau Gaya terus. seragenan piye? Heeh. Cara Surabaya piye? Nggih. Banyuwanginan piye? Nggih. Pasundan piye? Nah, Nggih. suarane becik. Nggih. Nomor loro penampilan menarik. Penampilan, Alias performance. packagingnya. Iya. Jadi tata rias muka, rambut lan sak Pakaian. kudu sing becik. Becik. Jadi neng performane neng syutingan hasilnya ya luar biasa apa. Iya. Karena saiki modelnya streaming, Streaming. Bagong grup channel. Bagong grup channel. Lah bengi iki Nggih. siji suaranya apik, Suarane apik. loro penampilan Penampilannya menarik, apik, nomor telu menarik. kudu geleman. Oh, dadi sing nomor 3 kuwi Kudu kudu geleman. Nek ra geleman ora laris sinden ki. Maksudnya geleman ki gelem ditangkap ngalor ngidul. Nah, Aja nek duwe nggon- interpretasi Nek nggon elek. campur sari ya mangkat. Gak aku nek campur sari ndak pamorku turun ora. Jangan. Oke. Aku nang ketoprak gager. Seniman kuwi mancing ajur Nggih. aja. Oh, ngono Aku nang nggon riyoke mangkat kok aku. Dadi Mbak Mimin iki ya, Oh, Mbak, nggih. Serabu kok Gus Serabu kok. Mimin kuwi Pripun Pak De? reok mangkat. Campur sari Mangkat. mangkat. Kuwi dangdut lungguhe mangkat kok. Kok dangdut kok lungguh? Dangdut lungguhe hadroh iki lho. Mangkat. Aku bladong kayu dagi kok Mas. Ning yo tenan kok. Alhamdulillah ya saling support nggih Mbak intine Nggih, ngaten. budheku ki jan saiki lagi Oh, iya, moncer-moncere. ini wis. Ya kudu ngati-ati, Makasih, jadwale Ade. jenengan ki lak akeh. Oke. Adoh-adoh. Adoh-adoh. Ya kudu ngati-ati nek ngantuk ya lereng. Leren. Nah. Aja ngantuk kok bablas nekat wae. Leren iki sing dijikuki apik-apik iki soalé. Kuwi Iya. mulo hati-hati kuwi lagi cara-cara kembang lagi mekrok-mekrok ae. Mekrok ya Mas. Sing nganti oyote bosok ya karepmu lho. Betul nggih. Iya, Iki iya. ngiras pantes mengenang Suwargi Mas. Mas Angga Ardianta Gareng Solo 3 didongakake muga-muga lepas parane jembara kubure. Itu swarga luka. Mergo saka intensitas bekerjane sing padet tur Padet, jauh-jauh nganti kelebihan ora mikir keselamatane ning dalan. Nah iki nggo perhatian karo seniman liyane. Nggih, leres niku, Bos. Nggih. Sing iso Aku ngelingke nyambut aku mung gawe. siji kok Mas. Nggih, Sing Bos. iso ngelingke aku ben ngati-ati siji. Sapa? Sing ngendang. Oh, Aku oh, ngerti oh. damping iki ora kemrungsung kok Mas. Oh, ngono. Nyak ora ndek duit anggere nyawang kuwi ngono kaya aku mak jelas ngono. Wong wedok ki ora nggo duit anggere atine ayem disayang bojone ning atine. Iya, iya. Nek perkara duit wong wedok wasis ya. Ya. Wong wedok pinter no. Pinter. Golek utangan. Utangan iso ya. Luwes, Luwes. Ya iya. Tembangan saiki nggih. Nggih, mangga. Nyuwun cara Banyuwangen weh. Iya, Slendro. Ya. Mangga. Slendro, mangga. Ya nak. Engko Bawani nek sik. nek ra apa cekepane Umbul-umbul. nyawang aku lho. Oh, iya, Nyambut iya, gawe kan wong tinemong. Kula diajari nggih, Budhe. Ya, ngene kok ora mudeng mang nyawang niku rak muka.
Pinter iki sia-sia. Monggo. Iki kolaborasi antarane Mas Pentor, kula kalian Bude Mimin. Nek nganggo ira-irane Pentor rak kaya ira-iran Banyuwangen to. Banyuwangen. Banyuwangen. Kita banyu buket nek kita. Banyuwangi iki hebat kok. Banyu buket nguraupi raimu kuwi. Sajak kulino Pentor. Oh iya wong kuwi anggere ndak malam Jumat iki kunci suksese Mimin iki mesti kungkum ning sungsang kok. Nggih, tempe berhasil nganti wah. Seksine Pak De Pinter ya Pak De zaman aku rekoso dandan ning perapatan darane cah edan dan semono ya Allah. Kula niku 7 tahun wonten pengging menika. Dan ngamen sewengi betetet ke jam 8 sore ngantos jam 3 esuk ya entuk dit 40.000. Kilo nggo tuku bensin 10.000. Saya jajan 5.000 dituran 1.000 go mulih alhamdulillah nyatane ya kecukup. Saiki mungari mulyane Mbak Mimin kula nggih nderek salut kalian panjenengan. Sudah melanang buana nglanang jagat ning ndi padha pirsa mimin ngantek ning ya ngerti. Di sini wae dadan kanthi mero-mero. Ayo, mimin, ronde kedua, mimin. Oleh celaan nganti kencang mriki. Ya aku meneh seneng Mbak Mimin. Semoga sukses selalu nggih Mbak Mimin nggih. Yo kabeh ki nganggo proses. Nek dilakoni nganggo ikhlas mesti hasilnya ya apik. Alhamdulillah nggih Mbak. Nek khusus Sukoharjo ki ya samploke ditresnani Bu Etik. Nggih. Bu Wardoyo wah tenan kuwi langsung gendera Mbak Mimin. Awal mulane diajak Pak Bagong Darmono wonten Pondok Pesantren Al-Falah. Nggih. Langsung ditepangaken wonten wilayah daerah Terus dibeto Pak Ustad. Lah bareng Pak Ustad terus mbabrak sak yaine alhamdulillah. Kuring kula keberkahan. Tegone ndi Mas? Tak gone mau jayan kae. Iki yo kok sia-sia lho. Rumah sakit wong edan kok. Iya, bapanipun. Rono tanggapan ki wong edan kok ya. Mbak Maratus, monggo. Mambiat mayun neman suarane gending pelambian Menika kula kituraken dhumateng para pandemen Bagong Group Channel wonten streaming YouTube. Dados dalem menika dipun streaming langsung kalian Bagong Group Channel dipun tingali wonten YouTube. Monggo jangan lupa subscribe-nya supaya channelnya saya kopen. Iya. Nggih, dados menika sak ngalam donya saged mirsani nggih Mbak Limbo. Saged. Mungkin menawi wonten kamera dadi Jepang saged mirsani panjenengan, Hong Kong saged mirsani, Arab saged mirsani. Subscribe. Iya terus Mbak Maratus monggo. Swantara
wis iya kaya ngapa tutup ya lagune monggo dalang alit Cok dados
saking gebrobyos. Semangat, semangat. Nggih. Bablas sragenan nggih. Nggih. Nyuwun semanten Mbak Wida. Dipun purwakani baru rumiyin. Monggo jumeneng, Mbak. Iya, monggo Mbak Wida. Mentaraman Slendro Songo, Ca. Iya. Langsung. Kentun nalonagon sing nembang kudu Mbak Wida. Oh ngaten. Podang kuning menika lagu wajib. Nggih. Pirang-pirang bengi metu. Lah wong iki pundutan khusus kok. Saking Mas Eko Sura sing Krempan Kebak Kramat. Waduh, ya. Podang kuning. Lan ugi kula aturaken dhumateng para kadang-kadang kula ingkang saking gathak ugi saking Luwang, saking Trangsan mboten kantun. Mas Haji Suwante ya Sumarto. Waduh, Pak Haji Wante. Nggih, sembah nuwun Pak Haji. Manjing dari seduluring Bagong Group ya. Ugi Bapak Komandan Mentus Trisnyono. Aduh, Pak Komandan iya. Mbah Ki terus pokoknya kabeh sing sedulur BG ana ing Lanadan Trangsan uga ing Luwang iya. Melu absen lan monitor bengi iki. Ha iya, aduh. Nek sampean ngerti to, Pak Mentus Trisnyono kuwi Mas Pintor. Nggih. Kuwi kreatore Kerajinan Penjalin ning Trangsan. Oh, wonten ing Trangsan. Nggih, nggih. Dadi rotan iki kreatore dheweke, gawe kursi, gawe apa. Iki nggih wis duwe ide, aku arep gawe rupane Mimin esuk lho. Saged Oh, Pak. saged. Napa dadi miniatur Mimin niku digawe kaya pecut niku saged kok. Nggo contoh madolke kok. Iya. Madol. Madolke wong kowe rupamu ya menjalin. Dadi apik. Jumbo karo lagon podang kuning. Nggih. Nek cara Mbak Wida kan kuwi podang manuk. Podang sing wis larang. Wis dadi. Nah, nek aku apa manuk apa, Mas? Kowe nek manuk ya tengkek buta dadi manganmu kuwi teleke ya kuwi. Ora kenari apa labet ngono. Ah, kelarangan. Walah. Ya tengkek buta kuwi. Walah. Kuwi mangane gur cacing karo yuyu dadi turut kalen. Kok rumangsaku aku ngon bangsane arek-arek to. Kuwi apik lho. Pak Bagong kula nyuwun perlindungan. Kula perlindungan. Moh wis fitnah aku kok. Heeh. Aku wis tak fitnah lara-lara atiku ya, Pak. Mboten menika namung men apa men rumaket lekon kadangane lho. Lah kowe rak karo aku rak wis ngomong to. Aku tulungono, Pak. Ya tak tulung. Aku rak mau sekedar menolong to. Sida salah. Wong nulungi ning apike lah kok mbok elek-elek. Lah iku ampun purun, Bos. Lah bar nulung iku terus njuk anu kok imbalan kok. Nek imbalane bondo donya ora apa, nek tubuhku. Masa ya ngono wae. Ning ngene Mas, ora wis guyon-guyon paling guyon-guyon monggo men arah maket. Ning werdine wengi iki rak pengetan dinten kamardikan ingkang kaping 17 sekawan. Betul. Dadi merdeka tumraping aku ana 3, Mas. Nah iki. Siji tonggak kemerdekaan ini dengan 17 Agustus 45 ini menjadi negara yang paribasanya diakui oleh bangsa manca Indonesia wis berdiri sendiri. Iya. Nomor 2 menjadi negara yang berdaulat. Kita bebas menentukan nasib bangsa ini tanpa campur tangan bangsa lain Dan tanpa tekanan. Tanpa tekanan. Walaupun tanpa tekanan iki jane ora penak. Lan sih. Ya kok ya beda-beda kok nyan menika. Ora nek mengisi kuwi kudu aja nganti tanpa tekanan, kudu nganggo tekanan. Lah iya Biar semangat. Loh lah betul. Tekanan itu untuk penyemangat. Itu Jadi kita baik. punya target-target tertentu. Aku wis dingendikani iki guru wirausahaku. Ora, Pak Ditu Menyono. Iki Dirut Vika wis ngendikan karo aku. Tidak ada manusia yang coba-coba. Jadi manusia jangan sampai ada kata-kata coba-coba. Pastikan, lakukan dan berhasil. Nah, bener itu digung merebut perjuangan untuk mengisi kemerdekaan, kita harus tekan sekuat-kuat tenaga. Perlu ditekan. Awak dhewe kari nopo kepenake kok lho. Lah iya, ditekan ki nyambut gawe tenanan dijumbuhke karo kabeh. Iya. Nah, Nanti kan bisa keluar ditekan ki lho. keluar usahanya, keluar hasilnya. Keluar semangatnya, Bos. Nah, Mas Pintor, Mbak Wida, Mimin ki paribasan garek nglunggui kloso gumelar. Perjuangane pahlawan toh jiwa raga toh nyawa ninggalke keluarga kok akhirnya kemerdekaan mung sak-sake lar ngisi. Dadi kok bengi ku hura-hura. Iya. Jas merah jangan pernah melupakan sejarah perjuangan. Lah,
Sing dadi pelajar jadilah pelajar yang baik. Baik. Sing jadi seniman jadilah Seniman yang sing pinunjul. Pinunjul sing dadi punggawa praja semono uga iso nampung sedaya aspirasi Nah, masyarakat. sudah di petani-petani yutun lho. Nah. Mesti Indonesia bakal maju. Amin. Wong maju mesti menang lho. Ono sing maju kalah ya ono. Apa, Mas? Wong tarik tambang kan maju malah kalah. Maju kuwi ya sok medeni lho. Lho. Napa nggih? Wong mancing kuwi maju ora kejelungup. Oh nggih. Mas, Ya. Ngomong sumur monggo, barang. Mbak Mida. Nana. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan wujude mung peksi lho. Aku sing anu ya Mas Roman, kono sing nyuwara karo Iya. sampeyan. Iya. Ketok-ketoke Ya Roman. Roman. Kegambar wong tresno kok. iya diajeng. Pas mbahmu. Kok kaya gelo ngopo ta, Dar? Kang Mas, Apa? Mbok aja ngono. muga-muga awake dhewe anggon katresnan bisa lestari ya tinular dening anake dhewe besok. Lah rencana. Ora semangat. Umpama Gusti iki ngganjar aku lan Sriramu Peputra, jenengan pengen di anak lanang apa wadon saka gogar baku iki, Mas? Kanggon wetengmu. Saka iki. Oh, di anak kiri esuk. Metu malah ndang payu. Ayo no. Cul gudikane 70 lho. Apal meneh, Mas. Apal men. Lah nek karo kowe kok iso di anak iki, nek nganti di anak tenan tak jerke. Iki kegambarane wong urip ngono lho, Iya. Mas. Senajan to paribasa jenengan iki dengkul iket-iket saupamane, Iya. sampean rak wong lanang guru laki kudu tak ajeni. Iya diajeng. Kurang tresno apa aku karo sampean masuk angin rong dino tak yasinke. Iya. Piye? Nggih niki bos niki kemempengan kok, Bos. Piye? Tengah agama maju kok. Oh. Lah wong balon mati iki lho. Innalillahi wa inna ilaihi. Saking kemempengan. Wong balon mati urip. Kuwi diwacake Nek ndonga ya kudu pas karo peruntukane. Ngoten gitu. Kono apal iki mung anu bismika Allahumma ayya wa bismika amut ngono. Dongane wong turu. Arep nyambut gawe iki wis dandan ndengkreng ae. Es kan nyambut gawe pin nggih. Bismika Allahumma malah turu. Ya. Wah niki ketoke ayu langgere aduse nangis. Kok nangis piye to, Mas? Lah kowe tak delok adus nang omahmu mewek. Pak kamar mandi ya. Kaca kabeh to, Kaca, Mas. Jenenge wong artis kok kabeh dikupeng kaca omahku. Le aduse gebyur. Biur. Wah, sabunan. Sabunan dodose ya, Mas. Karo nyanyi. Aku tak mau bila dikasih 5.000. Ndang medhuk ki nangis, ngosok ngisor ki nangis. Apa? Wong ora raine ya ngono mbok wis disadari. Nek neng ngontele nangis. Kembang nongko lho. Monggo Mbak Mida, aja gagas Yo, Mas Pentor kuwi padha Halus manis hati. Menyapa Pak Ustadz Sristio ing Pondok Pesantren Al-Falah uga warga Senopati. Dalu menika nderek streaming mirsani. Nyuwun lagon Mas Dalang, lagunipun bersih desa nggih. Semoga Pak BG sukses lancar berkah amin. Assalamualaikum Pak Ustadz, kula kapangelan panjenengan Pak Ustadz Sri Setyo. Nggih. Iya, tak Diajari wakili. kebecikan kok ya, Mas. Ya Pak Ustaz tak wakilane. Ya min tak tompo. Sengak tenan. Pak Ustadz ketika Ane, halus kok. Pak Bagong ki wis apase genah nampa stream kok kono ya kan nek kowe kok mulai jangan Pak Ustaz pulang-pulang kemewek. Ya karepe renyah kok ya. Yo Mbak Widan mbajutke. Mangka ana cindole. Napa? Cowok kok ana cindol. Ana kole. Purwokerto nggo selarong. Apa kuwi? Apa? Ngakune wanita ning duwe terong. Awak. Ya. Katresnanku kelawan sliramu ora bakal bisa
Mimin. Semono aku Kang Mas. Kajogrot. Kadya kajugrukanmu Kirsari Kak Roban Segara Madu. Datan bisa linukis tiring tulis rineka tining ukara. Senajan panjenengan kados mengaten nanging kula tetep tuhu tresna kalian panjenengan. Mang foto, mang do foto. Kaya kirek gancet ya. Oh, karo bojo kono nyanyi dhewe roman lho men chemistry-ne to. Lah mung keputenanan kok. Lho, ngene lho Mas, umpamane aku ki ora pate ayu, anggepen aku ki wong paling ayu sak ngalam donya, semono uga panjenengan. Senajan jenengan dedeke semeter ra ono, ning paribasan Waduh, jero iki. dhuwur lengkung ngono lho. Dadi ki wong romantis ning pepanggonan kaya ngono kuwi. Mbok irunge garwane pukulan telak iki. Lah nggo kuwi jenenge ajar ning pepanggonan ngono Ya, kuwi. tetep kowe tak tresnani. Wes aku iso gandeng karo kowe, nek kira-kira engko nek roman karo kowe. Apa marep anu kuwi nang amben aku golek tanggalan nek gambar ayu wae kok. Tak tutupke ngene iki. Kolu aku wes. Sego piye kalu. Kilap kok, Bos. Monggo Mbak Wida. Golek isi podha. Pun kakang. Kuning. Nyawang mripatmu. Blarak sempal. Aduh. Mripat. Netra kula menika mblalak-mblalak Kang Mas. Heeh, blarak sempal. Mecotot ta, Bos? Lembekane mecotot. Kang Mas. Opo diajeng? Mriki to, kula caket-caket mriki lho karo bojo. Wong wedok iki jane iki ya ping padha-padha nek gelem ngakoni lho. Iya, Dia. Wong wedok iki kala mangsa raketang seminggu pisan ya pengen digrayang. Tar, pada semende tar. Nggih. Semende tar tok ngono anmene. Untumu. Cek Kang Mas. Untumu nawon kemit. Miji timun Kang Mas. Hah? Miji timun. Kuwi ora miji timun, miji pongke. Kuwi tak petel-petel ngono. Kang Mas kok kados mau. Wegah aku Kang Mas, wegah. Ora diajak, ora Nek diajak. atos kula digodha priya sanes lho. Aku ora trimo. Penjan kudu ngukui lho. Kudu tak kuwi takon bayar. Lho, Kon bayar kowe to. Kon bayar kowe to kan iki. Tak loske. Malah dikaryake. Kok ya bojone kok ya dipiye jenenge kuwi bakal kuwi sing bakal dadi ibu tumrap putra-putra panjenengan. Allah kuwi kena nggo lempur to ora wis. Nyapa lho digondeli. Kene coba kuwi malah muni mimine rada sengkel sing muni Mbak Wida. Mas Pendor ngono, Pak. Mas Pendor. Lah iya. Mbak Wida. Sehat, Mas. Janggutmu nyadis. Yayi kok le manis mripate ndamar Nah, sumuna. coba kae Mimin. Kang Mas Netra kula kados pundi Wah, matamu Min. Jeblok. Pentan musuh. Mbak Wida. Dalam Mas Pendor. Kula nyawang pasoryane sampean. Aduh, Yayi. Basa iki. Basa mlidini Pripun cah. Mas Pendor? Yayi kok le halus kaya ngoten. Yen Mbak Mimin pripun? Mas, ayo pengen bobok nang hotel apa nang ndi to Mas? Nek adek iki jenenge wong bebojoan kala mangsa ya honeymoon ngono lho. Sudi. Mbak ya kono wae ngapa ngisor gedang ngono wae ngapa? Sia-sia. Ya ngono kok hotel iki mah. Kabeh ing hotel ya Mbak Wida. Waduh. Ya iki kok irungmu katon mangir, mancung. Duh. Duk suwen. Mas, Opo diajeng? aku pengen duwe mobil kaya kanca-kancane. Men aku nek wayangan ndereke Pak Beki ora kanginan Iya. masuk angin piye coba? Sesuk kowe tak tukoke angkong. Apa rodo papat eneng stang bundere? Gelem Mas rada papat ana stang pundele men aku ora kanginan kok. Iya, sesuk tak bojone pentor. Iya, kok ngaten. tak tukoke mesin seleb. Kowe yen arep njaluk mobil tak tukoke mobil. Kowe njalukmu motor apa Cahayu? Heeh. Lah jeng Peh ditumbasne jero. napa? Pas jero apa piye? Pajero napa Pajero? Pajero iki ae. Pajero kan aku nukoke Mimin. Pajero ki patok jejer loro. Kok ngige patu, emo aku. Mas aku tulungi. Wah. Kembali ke cinta lama. LBK. Oh, LBK. Karo Pak Topo. Rumangsa kono wong wedok kok ngene kok ora ono wong nyedak iki gek salahku apa? Ora eneng kowe malah nyeraki laler ijo lho kok. Batang ya lalat ijo.
Ayo bacotnya nduk Wida. Rasa ngopeni gurem ceceker. Ngedek. Ibu bunga Diajeng. Aku mau guru-guyon ora. Aku tekes karo kowe. Wong wedok iki jane ra pengen nek kono. Wong pengen ngerteni. Ora aku tekes karo. Omonganmu lamis. Ora tenan aku. Omonganmu karo kesunyatan. Tenan ya. Ora. Aku senengku piye? Gatel. Kok meneng ae. Engko tak mik meneng ae. Apa wong iki bathok kok iki. Iki mung damen. Bener ora. Neng Baseng Bulu ki dheke saka semangate to, Dor. Nggih. Joget. Apa eneng kok dodo kok pindah ning geger eneng. Ya kuwi tapurane mimin iki Tau jaman pindah ning kelek bareng mlaku terus ngene kok tau. Mula anggere mbok pepe geger desamu. Lah geger. Apa eneng susu kok dirubung tinggi? Tim jelempah ya ngono. Ya sepeda cerimo nggo piranting buat gawe kok nyantai ngene kok ya. Jane aku ki MC Mas, dhisik MC campur sari ning Ratu Payung aku ra iso girong, ra iso apa-apa. Wah golek terobosan piye inovasi men iso ditampa. Dadi cara mono nyen sewu pamane aku nggodho pamane kanca-kanca yoga ngono ki rada fleksibel. Nek kanca-kanca ngerti harianku wong aku asline bagus kaya Roy Martin. Dan perlu diingat ini hanya semata-mata tuntutan profesi. Mbak Mimin iki betul-betul 100% tulen wong lanang. Lho wong aku ra ketang cilik ya duwe. Wong aku ya tetak. Iya, tetak malah Jepara no cetak. Tak ukir ngono. Mau tetake aku ki lho. Tetake ra berhasil. Kok ora berhasil? Awakku kelemon dhisik iki. Heeh, terus Tetake tak dokter loro aku. kok sangar men ya, Pak? Nggih, Bos. Dokter lorku. Nggih. Dokter Lenang kuwi. Kula nuwun Pak Dokter, kula mriki ajeng supit. Supit. Oh iya, mang til mriki Mas Bener aku gletak turu. Kon copot blejet aku. Dokter iki malah guyu. Saking cilike nggon aku iki ora ketok. Lek ditaki apa aku ora isin ta aku. Isin terus pindah. Patokan mulih aku. Pindah isin no. Mbok aku ora sedo tetak lah ngopo doktere diguyu aku. Wis tetak kae doktere tanu makono aku. Dokter wedok. Aku mara rono. Kula nuwun Bu Dokter ajeng supit. Nggih mriki Mas Bentor. Dokter yang guyu gur mesem kok. Ngene iki tok karo ngaske ngene iki. Karo dikok gunting. Dokter pinter dokter wedok iki. Wong nggon aku kira nang apa-apan, gur disik-sik pupuku ngene nggon aku menjeng ngadu ngene iki. Langsung iso diketok. Dadi terus lagek gelem nyupit kowe. Berhasil. Oh, lah berhasil. Oh, alah. Berarti dokter sing pertama kuwi ora mudeng terapi. Sing tetak doro anu tetak dokter wedok. Wis apik. Gila nih, Kak. Ora. Berarti kali enggak. Kowe iki Enggak aku mau perjanjiane ra main kasar kaya ngono lho. Wong wedok iki diperlakukan sing halus lho. Enggak. Pak Bega sesuai karo Mas Bentor megah. Aku megah aku. Alah nek ngene-ngene iki nah. Nek kowe kuwi lho. Megah aku. Wis ta? Dar. Nggih, dalem, Bos. Ora palang kasar. Ah, Mimin itu sudah tidak seperti yang dulu. Ah, cemburu kowe ya. Gusti Allah. Sasrek sampean mesti. Kula ngeteki nesu sampean. Ya mestine aku. Kok ya mestine nesu wong kowe tau ndek rasa karo aku. Aku iki jare dadi pemimpin. Aku nek dadi pemimpin sing apik. Cecek adil. Heeh, karo wong wedok ki aja sok nyenyamah ngono kuwi. Mboten. Nah, Mbak Wida. nah. Kalau wis ndereke sinten? Ngono kuwi apik. Kali sinten kalau wong? Kalih supir. Oh, kali sopir. Lah kuwi Mas, aku mau ora ono sing ngeterke iki. Warep ora karepmu apa aku takon kowe aku ora takon kowe Mbak Wida. Dalem. Kali supir kalau wong nggih. Nggih. Pripun sehat to? Dar, Sehat. dar. Dalem, Bos. Manuk manyar susuhe dawa. Nggih. Entuk sing anyar aja lali karo sing tuwa. Sing anyar Mbak Wida, sing tuwa ki Mimin. Mimin lah, kudu dihormati. Manuk blek manuk pleci. Apa? Nek tok sing wedok aja lali karo sing banci. Nyatane sak durung tok sing ngono sing nerapi seprene jaman kowe urung iso nyambut gawe kowe malah tak bayar. Jaman kowe urung iso payu ndagel ki sapa le ngopeni kowe nek aku. Kowe. Nyanyi seprene tak go ngopeni kowe. Kowe tak ketok-ketokke aku mbok pakani sayane tak ketok-ketokke. Nggih. Kulo dipakani mimin meh pirang-pirang tahun ngangge beras jimpitan niku. Icek
no nek ra ubet wong jan ra iso golek pangan. Lho wong wedok ki ubet lho. Nganti beras digagal teter ben dipakake wong. Nek dinalar lho. Aku iki lho nyen sawi iki survei lho Mbak Presiden bapak-bapak. Ora kok aku ngremehke wong lanang. Wong lanang karo wong wedok ki kuat wong wedok. Allah, kuat wong lenang. Kuat wong wedok. Contone ngene lho. Wong wedok tinggal bojone 5 tahun berlayar kuat. Kuat. Wong wedok kuat. Ning wong lanang tinggal bojone ning maratuane ora kuat. Ra iso ngumbahi, ra iso ngopeni anak apa-apa. Wes sama saiki wong wedok ora dikayani wong lanang iso. Wasis yu nyebrak ditmu anu 50.000 engko sore Bali. Engko sore Bali tenan. Bali ya. Engko sorene wong wedok iso 5 tahun lho. Kuat wong lenang. Wong lenang arep piye-piye iki sak kedakirah iki lho. Tinggal wong wedok ora mbah londrekke lho. Ya Allah. Arep ngopo? Kira-kira kok wah. Arep mangkat iki ora ning nyewa driver sopir lho. Kok le kaya kira-kira ora iso godhok. Kowe kudu ngerti kewajibane wong wedok lho. Kewajibane wong wedok rekoso. Wiwit matahari terbit sampai mata bapak terpejam. Oh, wi. Apa wae Mbak Mimi? Wajibane apa wong wedok? Esuk umbah-umbah. Nggih mboten Bu. Resik omah ngeterke anak sekolah. Ngengeti jangan, mulungi kumbahan. Engko nek garwane urung lah sik resik-resik, garwane urung sare, putrane bubuk garwane urung sare cek krah-krah. Ayo to mbokmu. Lho ora teges. Nek mata bapak urung terpejam wong jajak rekoso. Bu iki rumah didukung. Yes. Lho, nek bapak ki ora rekoso nyambut gawe kira-kira wong wedok nang omah ora nampa kayane mesti wong wedok nesu. Nggih bener, Pak? Oh. Padha lho jeneng. Lah ning nyatane wong wedok ya iso nyembadani wong lanang. Tak ewangi min kowe min. Nyembadani nggih. Kowe nyambut gawe pas prei ora poso-poso ora ndagel. Kowe pengen mangan iwak, sedina mangan iwak pupu kelakon. 2 dina mangan sate kambing kelakon. 3 dina mangan apa iwak meneh kelakon meneh. Seminggu kelakon. Barang kowe minggu arep jagong bingung golek ijas. Kula niku lha dol. Jase kena wis dadi iwakno kok. Ampun mangan iwak. Kula nggih gara-gara mangan iwak wedhus lho. Padu karo dokter kok. Lho, sik. Gara-gara mangan wedhus? Mangan iwak wedhus kok padu karo dokter. Lah kula mangan iwak wedhus ya wis gandeng kari korban iki mangane seratoto ae. Pupuk ra tuku ta, Ora tuku ra umbah manganku nganti gedhuwuran getah iki mingkrik-mingkrik kaya mentiung ngene iki. Getahku iki tak persake yang dokter. Mas Pentor, sampean kokean mangan iwak wedhus. Mongko iwak wedhus niku mengandung kolesterol. Dokternya tak onek-onek gitu. Sampeyan niku dokter goblok aku. Wedhus kok mengandung kolesterol. Wedhus mengandung cempe aku kok. Ora ning wedhus kok anak kolesterol iki otot tok. Oh ya pokok. Dokter. Maksudnya dalam daging kambing itu banyak zatnya kolesterolnya tinggi. Ora muni dalam daging dokter iki. Mengandung kolesterol. Mungsuh karo wong buruk. Iya.